Ya. Sinom-sinom sepira Mas. Ya Pak Mantas ya. Sing ngersake mantesan ya mantesan. Genten-genten. Suarane Pak Mantas kaya ngapa to? Pak Mantas, engko iki totokane Dik Jamilah. Mbak Lasmini. Lasmini. Aku. Las apa? Pak Darjono. Pak Darjono. Iya aku. Iki Dik Tejo ning kene. Di. Celokno, celokno. Dik Tejo. Halo, assalamualaikum. Lu Mas Tejo katanya di Indonesia. Kemarin pulang kan ada acara di tempat Pak Lurah. Oh, gitu. Iya. Nyanyi juga. Enggak, kalau enggak saya enggak datang enggak jadi hajatan katanya ya. Oh, lo emang diundang ke sini? Di pending. Tahu pending enggak? Pending apa? Kalau mau pilek itu pending-pending itu. Pinding-pinding. Tak kira ki sayur kuat sih mau enggak aku jawab manding ngono. Iya Pak Mantas ya. Sepiro, Dik? Di anu keremenane Pak Dukuh Banjaran. Pak Banjaran nggih. Yo Pak, mak suarane Pak Mantas ya. Enula dalah aku. Eta ma. Yen tresna bangsa. Medun. Ayo. Lho Pak Dukuh. Terus padha terus. Tumrape wong tanah Jawi. Janji sepet. Terus. Nah. Cedak susu sawai jember-jember marine lamun. Iya. Tetep neng kene. Monggo Pak singket saki iki. Pokoke dikompliti iki mau sing nyinom Pak Mantos, engko ganti Tejo, ganti Mantos, ganti Tejo, satus lho. Siap. Iya. Kudu bisa. Mulane tujune sakku ki ora ono, nek iki ono genah ora ucul Pak Dukuhmu. Nek sarene iki ora ono iki Tejo. Diseni terus diseni. Muga-muga ono tunggale ya, Mas. Oke, nanti minta tato. Ya. Tato apa? Tato pedal. Tato apa? Tato ki judul lagu ora luka. Aku kene ya, Mas. Sing apik ya iki sapa saiki? Niki ditegani Mbah Dukuh dongkol ana cara biyen Mbah mantan kalau sekarang kalau dulu dongkol nek iki jenenge dongkol ya itu iki apa? Dengkol ya coba ganti Tejo suarane oke status lho ya Mas Tejo oh dereng iki Pak dereng iki sing ngono kidul pasar niku sing Pak Dukuh sing kidul Pekentromono nggih sing pun pensiun nggih. Ah Tromono A ding Tromono A nganti kleru lah meh sami. Terus wong agung ngenyeksi suara suni kumandang suarane ngetan telingulan apa setia dikelakon setia dikelakon bakso ora ketoke juragane montor ki panas karo Pak Dukuh. Lah kepiye? Banjaran. Apa to? Dek, jamak to kaya sing iso ngekek iki Pak Dukuh. Lah iya ngono ki. Kobong-kobong ketoke iki. Nek ketoke iki kobong. Kobong berarti karo Pak Dukuh nambaran. Oh, persaingan kok piye? Jamak to kaya Pak Dukuh nambaran tok sing iso ulung-ulung. Lah iya, aku ki tadi. Apa dikeroki aku ki iso ngono kuwi? Lah iya. Aku ki iso wae ning kono. Pintere lho akhir jermis. Dongale. Pak Mas gur guyon lho Mas iku Mas. Mboten tenanan lho niku. Gur guyon lho Mas ning aja dianggap guyon lho. Pak Mantos ne. Weh la iki. Yo. Reke pati. Amar. Iku kedasa. Asuti. Sutan nawalan
Bandung ya. Jaman biyen nganggur nyetel Sinom sing ngaturke Pak Mantos kan lek nyetel ning bis. Nah, aku kernete. Oh, totoane nyetel heeh ning. Iku kernet bis berarti. Ja. Kan Didi Kempot iso Sinom ra? Kalau saya enggak bisa. Angel. Suarane mlengking dhuwur mosok kon. Kalau saya enggak bisa. Kalau saya enggak bisa. Mas Tejo? Mas Tejo. Aja. Guys, akan Pak Duko nggih. Ya ampun. Pak Duko pengen foto. Pak Duko foto kali kula. Mboten. Nyerak. Foto. Sip, monggo ngersakaken bakso wonten menika. Nggih, menu-menu yang telah disiapkan Mas Gadot. Ya ampun, makasih. Foto dulu. Foto. Wah, lah ngapa to iki? Mana pernah kaya anggere to duit ki apa-apa iso ning anggere ora iki dikon memeng bosan. Ha nek ngene iki nek kon ulung-ulung aku ki wegah nek nampa ngene iki seneng kaya. Wah lah ya Pak Duko matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sedaya rezekine lancar. Amin. Sehat. Ki juragan motor rasa panas ngono. Wah, juragan motor kok delah to iki. Ayo. Wih tiga wong loro pisan ki. Mati terus ke Mas Tejo bae. Api nesu topo. Guyupan Bapak Dukuh Pak Purnam, Dukuh. Jenenge Jono Loko nggih, Pak Dukuh. Jono Loko panggil Pak Dukuh nek Pak Guyupan Bapak Kades itu Ismoyo. Ismoyo. Heeh, ben ngerti. Pak Dukuh persatuan Pak Dukuh niku Jono Loko. Heeh, nek Pak Bapak Lurah niku Ismoyo. Ismoyo. Nek RT? RT. Is ra entuk apa-apa. Is ra entuk apa-apa. Pak Guyupane ono. Iya, lanang titik kok diomongan aku. Titik terus kekongke. Iki sing rampunge sapa? Manut, sing rampunge sinten? Pak Mantos no Mas Tejo. Nah, gabungan sepak. Nah, gabungan. Wong loro. Hama. Ngono ya. Hama. Hama. Tejo. Gawe marem alhamdulillah mau diparingi Pak Dukuh nambaran artane kawanatus matur nuwun. Pak Dukuh matur nuwun. Atau tiga patang atus to kowe? 100. Patang atus. 100 sumpah yo. Dihitung. Pojokan iki pira? 100. Cilik iki? 100. Pira? 200. Dibalik. Iki pira? 100. Iki? 100. Kene 200, kene 200 pira? 400. Ha, tok gawa 100. Kowe ndutang aku pira? 300. Ha, 300 nek nyaur kabutan to. Yo. Cicilke 100, kowe ndutang pira? 200. Ha, wis. Ha, wis. Dieling-eling. Aku sing entuk kok kono kluke kono malah ndutang 200 ta. Pak anu sing bakul mobil. Bakul motor kok. Lah iya lah kepiye? Lah saking ora iso ngitung. Mbak kula niku mang tulungi kacenge ringan, Pak. Saking ora iso ngitung ya wis. Ditang pira kowe? 200. Lah ya wis. 300 dong tak cicil 100. Monggo dipun bantu 100. Kangge ngringanaken kula. Ye.